يا حبيب القلب يا خير البرايا يا لي جئت بالحق رسول الهدايا معي. ثم إلى أرواح جميع التابعين وتابعي التابعين من تابعهم الشاهدين يوم الدين، ثم إلى أرواح الأئمة الأربعة المجتهدين ومقلب الدين والعلماء العاملين والفقه المحدثين والمقرمشرين وحل إطاعتك أجمعين. صلى الله جميع صلى في الكتب النافع المعتبر رسول جميع ساداتنا صوفيهنا من كان شرق الأرض إلى مغاربها الخاص وجميع تسع أصولهم وهم شيخ من قاصدين أجمعين. ثم إلى أرواح أولياء هذه البلدة من شيخ هذا الجهة، ثم إلى أرواح جميع شيخنا من شيخنا، وإلى أرواح والدينا لديكم خاصة، أموادنا أمواد أمواد الحاضر خاصة، أموات المسلمين عامة، وصلنا إلى أرواح مصنف هذا الكتاب الشيخ زين الدين بن علي القشني الشافعي الملايبري، وصلنا إلى أرواح شاري هذا الكتاب المحقق العلامة الشيخ محمد النووي بن عمر الجابي وأصولهما وفروعهما ومشايخهما فاضل المتعصبين، إن الله ذو الشم رحمة المغفرة يعلى درجات في الجنة ويعيد علينا وعلى المسلم بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم مع الجد وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ما والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال المصنف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وبعلومه ومدنا بأسراره وعاد على بركاته، آمين. والشعبة أوتاوي جابان إيمان الإشرونا كان نمر رنبولو إكو الطهارتو سسوكي sesuci teko hadas gede, hadas cilik, teko najis. Kala wis dawuh sapa Allah Gusti Allah taala halim mahlur sapa Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه والله أعلم بالصواب. يا أيها الذين he eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin idza kuntum ing dalem nalikane ngarepno ngadeg sapa sira, ngarepno tangi sapa sira, ngarep nglakoni sapa sira nek sapa sira kabeh ila sholati maring sholat fagsilu moko padha maswana sira kabeh wujuhakum ing pira-pira rai sira kabeh talile wudu wa aidiakum lan pira-pira tangan sira kabeh jamak yadun. Ya apa oleh ngusap basuh tangan iku ilal marofiki
maring pira-pira sikut sira. Tumeka maring pira-pira sikut sira. Basuh wajah iku sak pira. Lho niki tugase mujtahid. Golongane ulama mujtahid. Kayak langsung Quran tok sak pira rai sing kudu diwasuhi. Mboten semerap. Niki fagzilu wujuhakum. Niku kudu ana ulama sing nerangno. Wamsahu lan padha ngusapa sapa sira kabeh. Biru usikum ing pira-pira ram sirah sira kabeh. Lho sirah iki sak pira sing diusap? Niki penuh pertanyaan kabeh. Makane khilafi ulama macam-macam. Imam Syafi'i pokok ngusap tok wis, pokok kautik bagian sirah iki. Paling murah. Imam Abu Hanifah siji mana, Imam Malik siji mana. Warjulakum niki atofi nang fagzilu duduk wamsahu. He. Niki duduk no urutane wudu wajah, tangan, sirah, baru, sikil. Wa arjulakum lan maswa sapa sira kabeh ing pira-pira sikil sira kabeh. Sampai endi ilal Ka'bah ini tumeka maring temirenan loro. Kemirenan loro, mata kaki. Ya saiki jarine mata kaki. Mentol niku lho. Ya kudu mendukure. Wa ing kuntum maka lamun ana sapa sira kabeh iku junuban. Jenabat, metumani, haid, nifas, fattoharu, moko sejusi osopo siro kabeh. Niki wudu. Lelai jonob, ojo wudu aduso, tapi enggak ya fattoharu. Sing nerangno masalah aduse, hah? Hadis. Carane aduse mujtahid. Ana urutane. Nene iki njaluk Quran tok. Wa ing kuntum jumra' junuban fattoharu. Fattoharu iku sesuci lho, sesucine ya apa? Karena ana jamaah apa? MTA nggih. MTA apa MTS sing. Al-Qur'an tok wis. Ya napa niki? Mboten saged. Ulama sing ngerti. Maka nek tengane Nabi ittabiul ulama fa innahum surjud dunya wa masabihul akhirah. Melo ulama. Ulama iku minangka damar di dunya iki. Minangka damar ya ana di akhirat besok. Nah niki maknane Quran nemen samare kaya ngeten iki. Kan peteng niki kanggo kula kali panjenengan. Iso padang lek ana keterangane ulama niku lho. Besok di swarga nggih ngoten. Jenenge panganan niku kula kali panjenengan daro sing nuturi ya ulama. Sing nuntun iso ningali dumateng zate Gusti Allah besok sing nuntun ya ulama. Terus tampil. Jadi ngene kok fausilu wujuhakum wudu wasuwen raine. Sunat-sunate ya kemu, ya istinsak, ya siwakan. Dadi lek kate wudu siwakan dhisik, marang ngono maca bismillah. Marang ngoten tangane niku dibasuhi. Tengen ana dungane. Tapi ngen kula waca ya tak kira diwaca sampean. Lek pingin ro dungane kabeh ngaji kitabe jenenge Bidayatul Hidayah. Karangane Imam Ghazali. Nggih disarai Syekh Nawawi niki jenenge Sarai Maraqil Maraqil Ubudiyah. Wajah niku mulai ndukur niki nggen cukule rambut, kudu kenek rambut iku kabeh. Kuping kudu kenek pinggir sampe ni sore janggut. Niki wong wedok sing ngrokokno ta iki. Wajah jenengan lek ana wedake kudu dibersihni. Lek ana bengese kudu dibersihni. Oleh niku mboten mlebet.
Biasanya boleh banget sih, larang emang. Wedake larang emang. Lha opo? Karo dak ayu ae biasa. Lek nek kamar pol-polno wis karo sing lanang. Kadang ngono ditandani dak koyo dak iso ya, dak iso ayu, dak kobra ayu wis ditandani model ya opo. Walise diceleret, nah biasa mawon lah. Lah zaman keliru-keliru. Lek ngelencer wangi-wangi no. Biasa mawon pokok ndak mampu kecut ngono mari. Begitu nek kamar ya ambu balsem. Dalpang balsem. Ayo sing lanang dikeki ngoten-ngoten niku. Ketek, hati-hati. Ana keteke dibuka iki sik. Aja moro tangi turu biak-biak kuduk marung lek sembahyang. Terus moto pinggir niki. Nah, lek mari napa mari ngeten moto pinggir niki dibuka-buka ngeten. Kalau ini ngelempit pinggiran meripat ini gini, dicukule rambut ini kudu kabel kena kuping sampai menisore cangkut. Lah sing berngosen ini diupa kumak ngeten ira tak no. Ono sing wudu morong ini dok langsung nang tangan nih. Lah terus wahidi aku milal marofik tangan niki sampai nang sikut tapi kudu dukure sikut sikut ini kudu amblas ngeten. Oleh wonten kaidah fikih malayatimul wajib illa bihi bahwa wajib. Perkara wajib masuk sikut niki wajib. Tapi ndak iso sempurna lek ndak diamblasno. Ngamblasno iki wajib. Nggih kados teng sirah niki, iki lek ndak katut cukule rambut, rambute ndak cakut, ndak katut. Niki ndak sempurna. Akhire ngatutno sebagian rambut. Dalam membasuh wajah niku wajib. Tangane nggih ngoten kukune sing ireng-ireng niku. Diketoki kukune kecuali tiange tani. Khilaf ulama, lek wis wong penggaweane repot, ahli masak, kok kukune akeh kotorane niku wakila dimakfu. Lek ra sirah, nah, sunate diketenaken. Lek rambut ini rada dawa dibalik nomane. Lek cendek cukup memburi ngeten tok. Niku sunate. Pokok kenek tok nggih mboten napa-napa. Rambute kenek, pokok duduk rambut sing dawa lho. Lek tiyang estri rambut dawa, kok sing dik pucuke ne dikeki mboten saged. Polahe lek dikene ndo ditarik mlebu nang rai. Utawa rambut ana lengo brise lah. Tutukno nang sirahe, nang kulite sirahe. Ati tangane barang wonten gampinge barang niku. Lho, kan resep nggih, pola niku jenenge yata rosa. Kata-kata fasilu niku kudu jariyu, kudu mili, ngeneki langsung ngoten lho, banyu niki. Perkara sampean ratakno karo tangan niku jenenge jariyu. Tapi lek miliki wonten ledoke, sampean siram, resep menjeru niku yata rosa jenenge. Duduk waslu, duduk jariyu. Niku bedane. Paham nggih? Lek menawi pitek lah, pitek iku ndak tembus. Pitek ana apa dek jekek dek kuku niku kaya cet. Lah niku mboten angsal wong wedok ndak usah gawe iku wis. Lek pacar mboten apa-apa. Pulpen ningali, pokok lek sampean gosok ngeten wis ketok kulite niku nggih. Spidol barang wis ketok kulite niku kok ndak bersih tapi nyerate mboten apa-apa. Tapi lek kirane niku kandel kaya cet. Nah. Setip ek. Nah niku kandel. Kaya sampe lek pemilihan pemilu niku dikum ngeten baru digosok. Niku athar namine. Dadi ain. Beda. Ain niku kaya setip ek, cet niku ain. Spidol ireng sing gedhe niku niku ain. Oleh sampean gosok terus wis cet niku mboten kenging. Terus jika minyak nak kena, ya jadi kelontok kulite di makhu, sama niris. Faham ye? Nah, yang penting wong wedok ni kuwedak karo benges, celak ye? Celak ni ku mana? Perkara sing nyegah tekone banyu nang
napa mripat niki nyumbrat. Sampeyan gosok iki celake niku, alis. Yo sembarang ya padha ae sido alis barang niku. Lek semire rambut ya napa? Lah niku asar namine. Pokok ojo sing ket. Lu oleh ta? Oleh lek wong duwe bojo. Wong wedok kok uwanen, wong lanang uwanen. Pingin nyenengno bojone. Disemir mboten napa-napa. Nyemir ireng niku haram hukume. Lek liyane ireng mboten. Pola tasabuh karo wong Yahudi. Nah iki wong lanang-lanang sing rodok tuwek bojone kok wedi anu sik enom umpane ya padha tuwek ya sak usah. Rambutnya padha belang bonteng ya wis. Nggih. Kok disemir mana? Berarti kata dolek mana ini? Nih, jadi semir niku ono semir sing oleno kan melek mari semir niku mari diusek-usek terus diumbakan rambutnya nggih. Ha iso ireng niku athar namine. Ibarate kitabe ka athari hibrin ngoten. Koyok asar-asar iku karen-karene. Jadi duduk bendai, duduk ain. Paham nggih? Hati-hati lek wudu. Wudu nek tepak, sembayange nggih mboten sah. Wa arjulakum. Lek rambut pokoke rambut kudu sing ndak iso tutuk nang rai nggih. Sing sampean paling mantep. Ya wis iki wis. Mburine kuping kuwi termasuk ndas wis. Manusap. Terus sikil. Nah, sikil ngit kemirenan. Kemirenan sing mentul niku lho. Tapi ya mendukurno. Lun sewu niki lek ketiga ngeten niki sikile tiyang biasane pecah-pecah. Niku gosoken. Lung nggih, gosoken penggangno tungkae niku. Tungkae gosoken kira-kira banyu niku mlebu. Aja wae banyu pancuran sikile dikenek-kenekno to. Tungkae niku gosoken. Bukaan, boleh nopo pecah-pecah ngoten niku banyu kudu mlebu. Sikile kadang mangkak nih, waduh, nak digosok iblah. Makanya wong lele wudhu bener bersih. Penting wudhu niku. Lek kuping niku sunat. Kukune dawa-dawa. Niku bukaan, kok sikile kukune dawa-dawa. Unggano ngeten, dekno mendukur. Lho wasono bukaan ngeten. Lek sampean ketenaken tok tok ndukur, ndak mlebu tok kukune ni. Lah ngoten sih nggih. Mangane alhamdulillah biasa kaya jek napa jedinge masjid mriki mayangan nggih. Iku eco langsung menyemplung ah. Langsung nyemplung niku langsung roto niku. Niki tiyang wudu sak enake dhewe kan. Wudu niku penting. Nemen pentingnya wong duwe wudhu mangan sego sing diombe sego sing dipangan mlebu nang wetenge istighfar nyalukna sepura kula kali sampeyan ngombe banyu sing mlebu nang wetenge niku istighfar. Makane ceritane Kiai Ahmad Kusairi nek kate dahar wudhu salin pakaian kaya kate sembayang niku kuplukan. Oleh napa? Perkara sing dipangan niki lek wis duwe wudhu sampean sopan mangane, mlebu nang weteng ya lono ispura kula kali sampean. Kate ndak kalah karo wong alim sampean. Yo pancen sarasen, apane selalu we. Wis pokok mangan tok wis. Kate turu wudhu. Sunat niku. Lha karo sing wedok ndak apa-apa kecekel. Napa malih nun sewu mari ngumpuli, mari kumpul lanang wedok. Aja moro gledak. Gledak kabeh, ndak tutupan ndak apa. Malaikat niku mboten purun mlebet niku. Ya lek mari ya cewek sing genah, bersenono wudu, turu. Uang turu duwe wudu, gawe pakaian sing suci. Malaikat melok turu pinggir sampean mriku. Ngampung nang kemule sampean. Tapi lek sampean ndak duwe wudu, pakaiane ndak suci, setan sing ngampung.
Mulane tangi subuhne aja kate tangi subuh, tangi durung subuh wangel temen turune karo setan. Njenjuk mari kumpul niku sampean bersenono ganti pakaian wudu, aja moro gledak. Bingung malaikat iki wedhus mayangan ta wong mayangan. Ngeten nggih. Sing genah nggih. Dadi anake dadine niku sae. Wudu maca bismillah. Kulo sampe nun sewu pancen wonten hadis terus Kanjeng Nabi sapa wong kok ngumpuli bojo kate pingin maneh wudu tambah top niku hasile. Saman wonten napa wonten cah wonten apa tambah maneh. Aduh wis. Maca bismillah terus Bu nggih. Nggih ibu nggih bapak nek maca bismillah. Sapa wong ngumpuli sing wedok kok bareng-bareng padha maca bismillah kate tantang gawe niku. Niku tirose Kanjeng Nabi, umpama sampe meteng terus duwe anak. Wong iki bakal oleh kebagusan teko anak niki sakake nafase anak niki. Ngopo sampe? Pokok bismillah lho nggih munggahe. Sing wedok ya bismillah pisan. Terus oleh kebagusan ganjaran saakai keturunannya anak niki. Niki lho perlu ngaji sampean. Sopo wong nekani sing wedok ngumpuli bojone maca bismillah. Sebab ngumpuli kurus meteng sing wedok. Duwe anak. Dikei ganjaran saakai nafasi anak iki. Waduh, pirang juta nafasan nih. Terus si keturunan nih, ilayah umil kiamah. Lah emang nonggaru bismillahirrahmanirrahim. Nggak mau cangeli, kesusuai. Sing wedok yang ngono. Mau cek abotir. Lek lali yang nopo susu. Ya wajah-wajah di ati. Di wajah di ah. Wis kadung personel lagi wis mlebu. Lho lali ya bismillah jarene. Ya, ndak usah personel yang dikeluarkan lagi ndak usah, tetep ae. Tapi diwaca den jero ah. Lek digetno macane niku ketatapan hukum. Lek niat maca Quran haram hukumi. Lek digetno ndak niat maca Quran niku makruh. Penting ngeten iki. Maten kajeng Kanjeng Nabi inna dinana la yasluhu li mustahyin. Perkara isin niku bagus. Tadi Kanjeng Nabi sak temene agama kita iki Islam, dak pantes kanggone wong sing isinan. Isinan takon masalah perkara hak. Isin padahal al haya minal iman. Iya. Isin kate maksiat. Ngoten niku. Kudu duwe izin wong niku. Tapi lek perkara hak kudu dak duwe izin. Takon. Wa ing kuntum junuban fattoharu. Lek sampean kabeh iku junub, hadas gedhe niki. Ya termasuk haid nifas. Fattoharu sesuci yo adus. Atus ngingoten aja sampe ana perkara sing nyegah tekone banyu nang kulit-kulite sampean. Lek adus niki luwe rata male, irung sing ketok iku termasuk kudu didusi. Makane lek irunge ana upile niku mboten salo aduse nggih. Sampeyan berseni dhisik upile niku. Udele sampean kureki. Dudu pokok keramas tok. Nun sewu. Dubure nggih, dalan buri niku sampean ndodhok rodok ngeden diwisui. Niku termasuk perkara njaba. Wong wedok ngarep buri. Lek sing wis mari nduwe anak niku ndodhok rodok ngeden. Nggih kabeh dicewoki. Aja pokok adus to. Sabun sing wungkul, sabun kok wungkul sampean ngeten iki, ceket dik kene sabun. Niku buaken.
Boten sane. Kadang nun sewu, kukune njambak sabun kenei sabun. Kan ngoten ah, ceket njero su. Niku buaken. Niku ngedang-ngedangi tekone banyu. Upil. Kuping niki nggih sampean kum. Utawa sampean joko banyu dikenekno. Lek waya adus, bab napa kadang puter-puterane kuping jerone kuping lek disiram ngeten mboten kenging. Penting niku. Ono kadang ndak gelem ngaji. Paham nggih? Pecah-pecah sikil. Disikno kabeh niku. Kaya uduk mang. Masih sikil kula lagi pecah-pecah wong padha ae. Paling nemenan tek kula kali sampeyan. Hati-hati nggih, lek adus gedhe, dubure, terus apa ngarepe wong wedok barang niku kabeh ketek-ketek opil. Lek uduk mboten napa-napa jan wonten opile. Pokoke ning jero. Tapi lek adus upile kudu dibuak. Pola napa? Niku nyegah tekone banyu nang kulit irung ning jero niku. Paham nggih? Lek sampe minyakan bris, sampo ana. Pola napa? Niku engko mungkin iso nyegah tekone banyu ngutik nang rambut. Penting. Ngaji wekene niku kesel nggih, sing ngrungokno kadang sarasen. Kecuali lek kula ana arek ngaji di umam beto kitab iku seneng kula. Sing ngrungok-ngrungokno tok ngoten kadang mulai lali maneh. Wa ing kuntum junuban fattaharu. Terus wa ing kuntum lan lamun ana sapa sira iku mardha pira-pira wong kang lara, jamae maridun. Pokok lek fa'la iku jamae perkara sing mengandung kerusakan. Fa'la li wasbin kakotilin wahzamin wahalikin wa mayitin bihi komin. Fa'la wajan fa'la niku li wasbin kakotilin. Kanggone isim subat kaya kotilin. Wong mati. Wong dipateni. Jamae kotla. Dak ndelok wis pokoke isim sifat wazan apa ae lek mengandung kerusakan. Niku jamae fa'la. Di alfiya singen. Insyaallah iki dak ono sing apal blas iki paling. Fa'la li wasfin kakotilin wa zamin. Zamin niku manane lumpuh. Jamae zamna. Halikin maknane ya mati, rusak. Jamae halka. Dadi saking hebate sing ngarang nahwu iku siji wazan qatilin fa'ilin ya fa'la. Zaminin. Terus halikin mayitin asale mauyitun. Mayitin mauta. Padha kabeh. Ndak ndelok wazan wis pokok mengandung kerusakan maridun mardo. Iki lek diwaca mardiyun malah den ridani. Ya kudu ngerti maknane. Lek mardiyun malah diridani, radhi ayarta. Wa ing kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku mardha pira-pira kang lara. Au ala safarin utawa ngatasi pelungan. Au jaa utawa temeka sapa ahadun. Salah siji mingkum saking sira kabeh minal wa iti saka nising apa buang air besar ya aula mastum utawa gepok senggol apa utawa lamastum iku ngotik sing tanpa aling-aling utawa gepok senggol sapa sira kabeh annisaa ing wong wedok. Niki lek Imam Abu Hanifah lamastum iku jima. Mangkane lek ngutik-ngutik mboten jima, mboten batal Imam Abu Hanifah. Sampe lek tang mekane kok kudu melu Imam Abu Hanifah enak. Pole lamastum jare. Faedahe musyarakah, cekel-cekelan ngoten. Jadi Imam Syafi'i ndak iku faedahe faedah biasa. Padha karo lamastum. Lamasa biasa. Mangkane lek melu Imam Abu Hanifah enak lek nang Mekah. Ya, Abu Hanifah hanya maknanya lamas itu menjima. Falam tajidu
Moko ora nemu sapa sira kabeh maan ing banyu. Sampean loro utawa lunga utawa batal wudhuke. Minal qaid iki batal wudhu, lamas temen isa batal wudhu. Fatayammu mongko tayammu mo sira kabeh. Soidan kelawan gawe lebu. Toyiban kang suci. Hamsahu moko padha ngusapa sira kabeh biwujuhikum ing wajah pira-pira wajah sira kabeh wa aidiakum wa aidikum bi ana bine lan pira-pira tangan sira kabeh minhu saking soidan thayyibah. Nerangno tayamum bakali. Cuma kula nerangno sampean lek mari wudu sunat sampean maca asyhadu alla ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abdur rasul. Allahumma ja'alni minat tawabin niku. Sampean angkat tangane kira-kira keleke sampe ketok. Niku mungkin tetesane wudu sing wonten cekedhik sampean niku tetesane kabeh niku niku dadi malaikat munjuk nang langit kabeh padha nyaluk sepuro sampe dina ya. Istimewa tiyang wudu niku. Niki mungkin di mburi ana critane ana wudu zahir, ana wudu batin. Iki critane wudu sik zahir-zahir tok. Cuma kadang aku sarasen katen donga ngangkat tangan niku sarasen. Niku wonten di Bidayatul Hidayah. Sapa wong wudu kok maca donga mantine wudu niku sampean apal di pasolatan niku. Niku setiap tetes di wajahe, di sirahe, di tangane, di sikile niku kabeh dadi malaikat munjuk nang langit sampai nang aras kabeh niku njalukno sepuro kanggo wong sing mari wudu niku mang. Ila yaumil kiamah. Yo apa sampean wudu ping pira sedina ping 5 tetesane pirang atus niku. Makane makro dikipratno ngeten niku makro. Sak netese dhewe. Boten pantes. Yo makro andukan. Nah ana gaene. Lek umpamane sampean lek sembayang wedi mlebet nang lesane kok diusapi nggih mboten napa-napa karo anduk. Oleh selakate sembayang kuatir ngetengah-tengah sembahyang napa karene banyu niku netes kok sampean lek nggih batal. Paham ya? Ojo enak, enak rada asin ya banyu mayangan. Oleh. Diangkat tangan nih sampai ketok kelei. Nah oleh ini dok, ngeten. Kalau wonten di Mekah niku kepethuk polisi. Polisi di Masjidil Haram niku kalau mari wudhu ngoten. Min Indonesia. Indonesia bagus. Wudhu bagus ya. So bahasa Indonesia didik-didik. Polai wudhu kula anu wong ngono nyekeli hadis temen nah. Jono ngangkat niku sampai ketok keleke dijempoli kula. Ya masuk kontok abru sing ngeru-ngeru ngene. Nggih. Penting ngoten niku. Wudhu niku istimewa. Tapi nggih males, lek ndak dipaksa males. Pokok ibadah niku sampean ndak mboten nerjang, mboten sakit. Jelas pun. Kowe sampean te budal kerja kok sarasenan. Ora eling anak karo bojo. Nah duwe apa-apa iki apa? Budal ae. Jane yo kesel. Niki. Pokok lakonana wudhu sing temen. Eman. Ndonga nggih lek mari wudhu. Nggih lek sing Imam Ghazali lek Bidayatul Hidayah rada dawa dongane. Sampean kapek sing cendhek iku. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas sholihin. Mari wis. Lek di Bidayah rada dawa. Sampean ketahuan tambah nak gelem kok. Sing cendhek ya sarasar. Lakonono temen eman. Tiap tetes dadi malaikat. Ngono tok iku lho kok cek abote. Umatnya Kanjeng Nabi ini teman murai sembuarang diobral pun ini pola nerang nota yamum rotok suwe ngin samen ten mawon muka-muka manfaat nggih perkara wudhu wau lakon ana temenan
sae-sae wudhu sampean tengeri, sing batal la wudhu sing garai wudhu ndak sange sampean tengeri nggih. Wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fit. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tanihi wardudhu ilaya inda hajati ilayi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tanihi wardudhu ilaya inda hajati ilayi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tanihi wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.